Anom Budaya.
ya. Ana budaya.
Terus katuraken pambagya kelajengan wilujeng siang ki ben yo hantune rodok leren sithik ora apa-apa jare kon ngomong aku. Pemanasan. Ya, ngomong bareng Pentas aku. mlebu tos. Penyesuaian. Oh nggih. Men iso pas ngono lho. Heeh. Apa nih? Ya masuk ke tubuh kita. Oh, masuk ke Hantune iku mau lho ben pas. Iya. Biasanya gini, mlebu lewat ngendi to? Sikil sik biasane. Oh, Lah nek ditambani kae. Ndak geringgingen to. apa enek bolongane, Mbak? Hah? Apa enek Lewat bolongane? mata kaki. Oh. J Mas Huda, Mbak Rizka, Mbak Hilka, J, Mas sowan wonten ing mriki papan menika bumi perkemahan Sentolo. Nggih, Sentolo. Sentolo, nuwun kula nuwun sagung dumateng ingkang Hambangku Gatik, Kalurahan Sentolo menika leres. Nggih, leres Mas Nggih, Gusti. Adicara Mangayu Bagya Ambal Warso Hadeking Kalurahan Sentolo ingkang kaping 79. Mugia para warganipun tansah pinaringan ayom tentrem, bagya mulya, pejabat-pejabatipun sehat walafiat sageta ngayomi para warganipun. Amin. Amin. Ya. Amin. Saya ngrembaka saya sukses gemah lipah roh jinawi, gek saben taun ya tanggapan syukur-syukur ora saben taun ya saben sasi. Amin. Nek iso ya? Nek iso saben sasi ya kepenak. Nggih. Ya, iki arep denggahke apa? Manut aku. Derek Mas Doni. Heeh. Pokoknya manut Doni. J. J. Mas Doni nyuwune Panjerina. Heeh, dilegani. Dilegani. Heeh, kok ndak ora sumunar ngelintangnya ya. J. Sajake mau bengi ra iso turu. Ketoke heeh kuwi. Sawengitan bisa nindrel. Ora iso kowe ora tau iso turu nek kuwi. Monggo kanca-kanca dados. Mikirke mbake sik kono kae. Ya, Mas Doni ya. Ayo, iyo, iya, iyo. Prasasat kaya sawindu antu-antu nganteni dekapmu beda akrake asmara nadyan merahino angin rasa mong seadila Ana budaya WN Audio Sound System HD Busana Layan di Makeup Sawangitar bisa nendra gawang-gawang katonane netro tak sesuwung mugi ikan
sampun Mas Doni. Heeh. Sampun Mas. Heeh. Ora apa-apa. Ora moge seragi saja sentimen to Mas iki. Karo sing endi? Kamu lagi mangan jajan kok dimasukin hantu. Lagi jajan kok ya. Tok kasih to, Mas. Mbak ya dinteni dilek sik ngono lho. Urusi to dilek wis dimasukin hantu. Oh, ben ketok le kerja. Heeh, nggih. Ya, Bapak Ibu yang mau request lagu boleh langsung gabung sama kita di sini. Atau mau menyumbangkan suara emasnya? Boleh. Tidak harus emas. Terus apa? Perak, silver semuanya Oh, boleh. Oleh. Apa oleh jebul. Apa boleh? Yang mau nyawer juga boleh. Oke. Mbok pilih menika ugi sedaya para rawuh tamu undangan badhe nyawer nggih angsal. Angsal. Sawer ki nek cara-carane nggon agama ki ketoke ya sedekah ngono ki. Sedekah. Iki pinter nek kon kaya ngono kuwi ya. Rungokno sik, rungokno. Tokno. Cara-cara nek sedekah ki ya jarine salah satu kunci untuk masuk Suwarga. pramila Bapak Ibu ingkang ngersakaken kunci swarga kasumanggaken mangnya Wer. Wis. jamaah. Ora nek wis dipancing ngene tetep ra ono kok ya ketoke bangeten to. Ora apa-apa ngene iki arep ora metu ora apa-apa. Sing Ora iki sing apa-apa. dijenengke tontonan ya tuntunan. Bener. Tontonane entuk ngilmune ya entuk. Bener. Ngene-ngene penyanyine lulusan pondok ngene iki. Pondok bersalin iki, Ayo Pak. Gus. Ayo Mas, apa iki? Nggih, monggo nderek wingking. Sementara belum ada request ini. Heeh, Mas Lurah. Request mboten Mas Lurah? Mek senyum-senyum ngono nek ra. Mesam-mesem ngono kae wis berantasi lho. Mesem, Heeh. yang guyu saja Goyang arep mundut. Mundut lho ya. Pripun Mas Lurah? Oh, Mas Totok nggih purun lho. Eh, Mas Totok nggih kersake lagon, Pak. Pak Tata. Oh Mas Papa iki. Mas kabeh Oh ya Mas nek kono kae. Kapengan. Heeh. Mas Wisnu. Sik cerak ta ya? Sing cerak sik. Sik cerak Ya. sik. Oh, Gus. Gus nek Oh karo kono. Gus. Heeh. Gus Wisnu. Gus Wisnu. Walah, saiki semundak pangkate. Wis mundak saiki apa-apa ning kono kuwi iki. Rambutnya ilang kok ya. Apa-apa iso kok saiki karangan. Sing ra iso jujur. Heeh. Kodoni. Ya, nderek Mas Doni mawon, dereng enten request niki Mas Doni. Oh, sik bendi kae andang jaluk Apa? kasmaran kae. Kasmaran. Selar nendi kowe iki? Ya ini jaluk kasmaran teh. Walah. Oh arep awe to. Oh iya. Heeh. Oke. Ya, kasmaran Mas Doni. Sing nangis malah sing kae sih.
3, 2, 1. Anom Budoyo.
motor. Ya. Ayo yuk yuk yuk. Sabu. Ayo yuk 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 yuk. Sue. Oh ya. Yuk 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 yuk. Selamat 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 selamat. Rahayu rahayu. Kondur kondur. Yo yeay. Yuk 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 yuk. Oh, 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 oh. Ah, ya, yuk.
Coba.
Saiki wis beda kowe ninggalke aku kandeng ruwong liya Saiki wis beda kaya ning pinggir kaya sesek ning jero dodo pancet marakake arep kepiye maneh aku wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananku kang mas pupusan rasa Takdirku sing jawab dene Silamu beda ki beda Wes kadang mati rasaku Kang mas rungot tangisku Becike gawe sama diriku paribasan krangge lintang ing angkasa kowe teko gawe lara marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku
Iya. Tasih kalih Bapak malih. Iya.